Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tawdi wa minha fikratun fi alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa majaril fikri kasiratun fa minha wa asrafuha. Napa wa minha fikratun fi alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih dhuwure sithik. Wa majarul fikri utai pira-pira nggon mlakune pikiran niku kasiratun wa akeh. Fa minha mongko iku setengah sangking kasirah wa huwa asrafuha. Utawi iki ku asrafuha mulya-mulyane majaril fikri. Yaiku famin hawa wa asrafuha fikratun, yaiku mikir-mikir fi ayatillah ing dalam pira-pira ayate Allah. Sifate ayat at-takwiniyati kang bangsa wujud, kang bangsa kauniyah, bangsa wujud sing kena mbok delok. Oleh mikir fi ajaibi masnuatillah tegese ing dalam keajaiban barang-barang sing diciptakno Allah taala al-bahirati kang indah, bahira maknane sing menakjubkan. Al-bahirati kang nakjubno wa athari kudratihi lan jejak-jejak utawa cara kiye kuno iku labet-labete kudrahe Allah al-batinati kang batin kang ora ketok wa dzahirati lan ingkang zahir mimma bayane sing perkara intasara kang gumelar apa ma fi malakuti samawati ing dalam alam malakute pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa min ajaibil masnu'ati lan iku setengah saking barang sing gawokno sing digawe pangeran nafsu ka te awakmu. Di antara keajaiban iku awakmu qala Allah taala ungzuru madza fis samawati wal ard. Ungzuru angen-angeno sira kabeh madza ing apa. Fis samawati kang terjadi dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa qala taala wa fil ardi ayatul lil muqinin. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi ayatun ta pira-pira tandha lil muqinina kedhe wong sing yakin kabeh. Lan wa fi anfusikum lan yo dadi ayat apa sing ana ning awak dhewe sira kabeh. Afala tubsiruna ana ta ora angen-angen sira kabeh. Pun titik. Mikir-mikir ayate Allah sing terjadi ning langit bumi lan sing terjadi ning awakmu kabeh iku ya tawalladu minha. Iku dadi kalahirna minha saking hadhil fikrah. Ayan sa'ud iki dadi timbul min hadil fikrati sang ikhlas pikiran apa tauhid wal yaqin lan yakin. Wa hadza tafakkur tawi ikhlas mikir yazidu nambah ya hadza tafakkur fi ma'rifatika ing dalam oleh ngerti sira bidatillah taala lan dadi Allah taala wa sifati lan sifati Allah wa asma'i lan asmane Allah. Qala ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haq. Sanurihim bakal ngetokno him ing wong akeh. Ingsun ngetokno ayatina ing pira-pira ayat ingsun fil afaq ing dalam pira-pira pejajane dunya fil afaq ing dalam pira-pira pejajane dunya. Semua ayat-ayat kebenaranku akan saya tunjukkan di seluruh penjuru dunia wa fi anfusihim lan ing dalam awak dhewe ne wong akeh. Mesti wong-wong kafir cek Islam cek munafik sami mawon pada akhirnya ngerti ayat-ayat ya Allah. Hatta yatabayana jiga dadi jelas lahum kedhe wong kabeh apa ana sak temne Quran. Wa ana sak temne wahyu iku al-haq iku sing hak. Wa min tamaratil yaqini lan wis setengah sing buah yakin asukunu te tenang. Nek kowe yakin anane Allah lan yakin nak dunya sing mewarnai hanya Allah. Wa min samaratil yakin asukunu te tenang ila wa'dillahi maring janjine Allah. Wasiqatu lan percaya bidomanillah kelawan oleh nanggung Allah. Wal iqbalu lan madhep bikun hil himmati kelawan sak mampune cita-cita. Himmah lan cita-cita sing luhur. Madhep tok ala wahi ngatasi Allah. Watar kumalan ninggal perkara yasghulu kang iso nyibukno apa ma nyibukno anillahi sanging Allah. Waruju lan bali fi kulli halin dalam saben-saben tingkah wae bali ila wahi maring Allah. Wastifrahu taati lan ngosongno taat fiti wa imardatillah. Wastifrahu taati lan ngosongno taat maksudnya ngosongno iku mengoptimalkan taat. Terus saiki iku fokus taat mbok fokusno fibtiho imardatillah ing dalam golek ridane Allah taala. Terus niki mulai bab-bab
sangat kula senengi iki bab khas ulama. Terus kemarin kan diterangno napa tafakkur saatin khairun min ibadati sitina napa sana. Dadi mikir saat iku luwih apik timbang ibadah swidak tahun. Jadi nak kowe mikir rong saat berarti ibadah 120 tahun. Wis luwih susuk timbang umurem napa. Umurem kan paling swidak luwih nak tepak. Oh, nah itu mun kula terangno nggih. Niki termasuk ayat-ayat utai dawe Ibnu Hajar Al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ngampun matur. Kula wingi mun matur dados saapi-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Jadi mau misalnya dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ana egoise yaiku niat nang mati utawa setiap saat mati nang mlebu napa swarga. Ya wis ya apik ya saleh. Piye-piye kepen mlebu swarga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong abid itu swidak tahun. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pelayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola tinggu madrasah elek-elekan. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen. Terus daftare sakmene, nek ora daftar ora oleh sekolah. Ben kuwi aneh. Tapi nek ono zaman ngono wis ben-benan kiamat nah. Tapi sajane kudune ra ngono. Maksudnya nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora, kadang ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana napa? Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, engko dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridil mukminin. Nabi ora oleh nolak wong mukmin. Nek kakean peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nah, ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek cara ning agama. Iki jogeman gedeng kiai-kiai sing ra jelas, sing ra jelas ya sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Lah misale kepengen belajar tafsirnya kudu daftar. Bariku kudu hafal Quran 3 juz. Bariku bayar nyelesaikan administrasi. Kowe ra sida ngaji tafsir aku. Mergo dites barang. Ya malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoke ngaji nek pas sadar pas ra sadar ora ngaji nes, ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoke ngaji. Nah, wong mukmin ya kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo, iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiai-kiai sing ra duwe gelar, sing nganggur, sing ngajine sak kober iki harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa, wae takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Padahal kiai kula sering teng pasar, sedang didek wong Gus badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mbek ngadeg-ngadeg takok. Ju kula niku Gus. Sing lanang mantu kula seminggat suwi. Jarene si megat. Jare anak kula megat jare wong dereng hukume piye? Hukume ya takokno sing tidak pegat tu wong lanang. Telepon megat tenan ta ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tang kredit yang yes biasalah neng masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia ya tau budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaim sing wedok wis dipegat, klaim sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja at-tolak iku wilayah zaud. Intinya dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cah wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya akeh sing nakal, zaman akhir wong lanang akeh sing bladus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak rada maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bladus gak jelas juntrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra muleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terusé iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bladus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek.
Baca talak itu kan sigot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang itu jenenge mikir, karena ulama itu mesti wali karena dia ini sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu. Dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rabi, suruh wong amen rabi. Kalau ditonggo tak takoki rabi ping 7 padahal biasa. Iku jadi dhisik rabi dhisik ku penak kode mudin, kok ada pegatan ya kode mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Nah, nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ana contone. Iku anggar santri ku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka boning ra jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya jare Mbah Mun kalau nak IP Pak niki santri kula nggih mboten sama taklek nggih Mbah nggih. Mergo wedi nak ilang. Tapi nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca. Perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis dianggep pemanasan wah. Setiap saat ana masalah iku cerai. Karena kalau terangno nggih, kula pancen fanatik fikih. Kula niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kula pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in sing disarai Tarsihul Mustafidin. Sinten Alawi bin Ahmad As-Segaf, Abdur Alawi ya. Apa Ahmad bin Alawi. Niku pokoke muridé kanca akrabe sing aran Ya Anatul Talibin. Terus kula nu gadah sarah Mu'in kalih Ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya ayu bonom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku rawani, mergo ben duwe cadangan. Orang lepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Nah biasanya iku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa? Surate. Lapor kiai ape ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk. Paling kudu ngamuk salah jenengan Mbak dirabi wong rai ngono kok gelem misale. Jadine mboten ngoten mesti. Sembakono wong lanang mblu wadus nang didi wis susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah sing ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya abot siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lali lah iku eling kenangan gak kurang ajar tapi butuhe mau kenangan ora. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne ambek mertuane sowan kula. Mboten Gus mboten kula pegat bojo kenangan aseman iki kok. Bojoku terlantar. Nek ora cocok wis pegat, nek ora cocok nek to balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus. Pokoke ngeten riyen, maksudnya ngeten riyen iku pokoke donya ben mlaku ngono, repot. Wah, serepot ngono serepot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, mulane cara kula kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri.
Sing jelas cara kula wawanut Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan terjadi kan otomatis terjadi apa? Talak. Ya, otomatis terjadi apa? Talak. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh, itu ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau, wong latihan omah-omah iku agak-agak terus santai iku nak latihan omah-omah kok diwek bojone terus ilang golek kancane bola. Ini kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nak diwaca kan mulai bojo wis ilang mergo wis memenuhi. Ya, biasanya Jawa-Jawa yo nggih. Jadi naib yo pinter naib yo tangan-tangan pinter. Ngono kan penting ngarepe kiai ini nurut kan kiai ini mulai ayo waca. Kan kawan. Aku lagi kiai wah. Ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bagus nane mikir. Saya Alawi niku sing Ahmad bin Alawi atau Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu' utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia apa? Di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana nah itu. Kira-kira dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya ya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur sewayah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin taklek di damel kata. Lalu kula matur nuwun tenan mbek kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi istri pertama atau sing kedua atau siapa saja itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lan kurang ajar tenan wong lanang. Lane wajo tenan. Dadi Allah nak duka ning bab iku Allah duka sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtumun nisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarul lita tadu wa mayfal dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tatakhidu ayatil huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum niku belok ku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan to ya ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah. Istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok nih bab iki dawuh pangeran apa sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tatu. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tatakhidu ayatil huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh lah ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang ku rabi pertama seneng nggih, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing wis macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu
utawa ya muk siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok soleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki do ngel-ngel wong padha ae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam. Lho nak sing wong fasik malah ra tak pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing soleh mergo mau ora dipikir soleh dipikir kurang ajar. Lho tak warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, koyok ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mel. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wes lali mbek sing pertama. Tobo lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes akhirnya fatadzaruha kal ma'ala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknane tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wes daripada ngono wes terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah ku at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan muk loro tok urip ku. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran nuduh kok nak ana wong gak jelas. Mulane anggere ana wong hubungan suami istri rapati bener mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingin ini bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf au tasrihum bi ihsan. Wis pilihane mung loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu ya pegatan ya aja gawe gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggale ra cocok. Lahir kok padha surupe. Rabi wah alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmati Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa saking dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok mbok koyokno barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo ya nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawina ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafidin bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering suwan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tahu mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh-saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ayo takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben iki. Ya itu baik. Tapi ra tau mikir semangate Quran ngatur urip iku ra tau. Beda mbek ulama maca fatadzaruha kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh kelakuane ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam, hitung wae 6 jam ping swidak tahun. Ayo. Lah nak ping sak umurku ayo. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Nah, tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan.
Cuma kalau ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Baya wong maca Quran iku ngergani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya aja dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna dirara. Tak kowe aja geman imsak secara dirara. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Aja mbok gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadharuha kalmual. Nah iku sing di jadi jelas ya cara kula. Tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nak roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus kaya roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau wong ngomong gak semua atekno wong tenan. Amit tenan. Man kula nu anggere ana cah sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin. Mesti tak jak mengkaji kitab Tarseh ning bab Rafa ambek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Lah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anake karek nglakoni sing untuk gaji, sajane sing gawe ku ulama. Naipe sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku dhisik ulama, mergo serah kelakon. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya jadi ben sampean ngerti dari hukumnya Allah yang terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawji wa ataitum ikhtahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmal. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih wae. Tapi aja jeman juga mempermudah tolak itu ya keliru lah. Jenenge tukaran itu kan bagian dari kehidupan, loh. Iku terus wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap ae tukaran niku ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, ku cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresif. Nah, jadi cara pemeran itu bagus, apa? Bagus. Nah, sing gue delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti. Wah, suami saya bagus. Takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa, apa? Jadi uripku akhirnya happy, no? Jadi kayak agar neng pelarian, wah, bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ra dadi pemain sinetron atau ora duwe. Timbang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo akhirnya yo sadar. Wah, semane bojoku, tak amuk malah mirip, pinter tenan cah iku. Wis ngerti damu ora enak, mirip. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem, agak-agak ya ora tapi. Jadi tenan ya, jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Sih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iwan ora ini ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora ini. Ngono iku sak IP-IP-mu roh kowe ora seneng. Pemenah mertuamu kiyetinge bol. Lah kowe roh mertuamu nek kondisi ngono iku gedeng mok sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Nganti kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedeng wis matene wong tenan. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuanmu niku pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai. Ape cerai wijek mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim
Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemune kan langsung bentrok. Roh raine iku padha neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan. Mergo nak ketemu terus dawuh pangeran iyurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah iku jek menyisakan niat baik. Yuwaffiqillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mane kena lagi nang-nangan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mergo yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah yo mau ketemu Ali. Wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lho coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta apa ning ndi ra roh. Pokoke tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku cara aku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali mbek Sayyidina Muawiyah aku ya mau ketemu wong. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah pacaran kan lucu kan. Mosok tukaran amen WA-an bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah krungu musibah seneng kan ngono jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya ini bakas pikiran. Karena apa pikirane ulama iku luwih apik timbang ibadah wong abid pira swidak. Wong abid itu mangkel no banyak kadang. Tapi yo saleh, wong mangkel yo dosa kowe wong saleh kok mbok mangkel. Tapi kadang mangkel. Kulo sering disowani tiyang-tiyang saleh. Dua il penggane itikaf. Nak rong wedok merem wis saleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Nek kula kakuati tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula Gus. Kuwabeh sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora iso pesolatan ta ora iso najis ra iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku wis mlebu mbek rokokan. Sak wenake dhewe. Gus. Kandakno niku. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid karek pitu likur. Kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Nak jenengan sing ngandani kan nurut. Badhe mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Rokok apa? Kangkang nak kono-kono. Tukono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, jek tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng, nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyoro. Ruangsa aku ora arang-arang bingunge. Aduh matane wong iki. Ngono wae dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku sakake ya. Wah kiai yang ngresuk nu mek telo dhewe, adol telo dhewe monggo murid-murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakafno madrasah. Lah jong mletemu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo temenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulane wong saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora mbarno wis. Ora perlu dihormati wis. Penting aja coba. Karena tadi egoisnya. Nah ulama kan beda mulane innama yakhsyawuha min ibadihil ulama. Tetep abid sing ngene iki tingkat khosyai tetep wedi ulama. Abid iki mau wedi dekne mlebu neraka. Sementara sing ulama mau wedi agamane pangeran gak mlaku. Lah wedi agamane pangeran gak mlaku iku sak ndure khosyah, sak ndure wedi pangeran kaya para nabi. Para nabi sing dikuwatiri apa? Islam gak mlaku. Para ulama sing dikuwatiri Islam gak mlaku. Sementara wong abid kadang mau mikir nasibe awake dhewe. Mun tak tokono rokok, tak sangoni. Aku wis tak hormati tenan. Ketemu anake iki kula hormati. Ajane kula nggih sempat Gusnudon nak menawa ora sering, itu sering nganti saiki. Apa akhire tak nikmati. Nah, undang, iki bingung. Wah, nggih Gus. Nah, aku anggar ngundang. Wis matekno wong tenan wis. Tapi seneng kula, seneng banget. Iki cerita, dadi kudu mikir masuk Said Alawi Al-Asgab sing aran kitab Tarsya iku bakas bab tolak berapa. Sering kula sinaone. Sampai hampir cah sarang sing ngaji kula sorogan mesti tak peseni jong. Kowe kanca diskusi cah 10 tapi ro sing alim-alim kitab iki diskusikno sing bab iki nggih. Engko gang seminggu ditasehno kula. Karena
Kita harus bikin cara supaya perempuan ini kalau ngalamin gitu ada solusinya. Lah termasuk itu yang dibuat para ulama ketika bikin taklek, napa? Mana kula jeling ya, nek ana wong rabi rapati santri mesti kon maca taklek. Yo nganti beliau ikut menyaksikan. Kula nggih ngoten anggere kula ngapekno santri buat tak pengen maca taklek, tapi nek sing rai-rai ra jelas, ah waca sing banter. Lah nek banter barang ben seksine akeh. Dadi engko nek karuan kowe sesuai taklekku nang ucul nang wis. Kadang mertuane lagi seneng ya, sebuti lho Gus, wong lagi rabi kok sebakas ngono. Lah nek gelem ya wis. Nggih nggih. Jenenge lagi rabi ya meyakinkan. Entah ini ya. Rai-rai ngene iki gak meyakinkan plus. Niki mboten krana ulama sini, mergo ulama kabeh kepengin cara suami istri aja sampai sing dikuwatirno Quran apa fatadzaruha kal mu'allaqah. Maksudku betapa apike ulama. Cukup sampai wong wedok iso ben ngalami kal mu'allaqah barang sing di gantung. Nanti ke jogeman gedeng ulama kualat masa do rokokan dengak-dengak ngono sebeno ngono jebule mikir madrasah kula mati kowe. Lah pejabat ngono iku ya sebagian itu banyak ngerti kalau kiai kadang ya udine mbek kula. Akhirnya nak takok Gus niki sumbang ngono gak ono wong iku. Ribet ta ngono. Ya Allah ya. Ya dadi kena apa kok tafakkuru saatin khairun min ibadati sitina napa? Oh maksudnya mikir ngono iku ora mikir nasibmu dhewe lha apa dihormati pangeran mikir nasibmu. Ana ulama kok mikir nasibmu anakku akeh. Warisan radu iki bicarane ngembangno. Iku ora mikir iku tomak iku jenenge anak-anak. Mikir iku ya sing mau mlakune agama. Lah anak misale ulama kok mikir anakku akeh iki piye-piye sok nasibe iku jenenge ora mikir dul-dul. Jenenge khauful fakri wedi fakir. Iku ora ulama tok, masa wong awam wedi fakir. Berarti pas iku dene ora nganggo selerane ulama, selera wong awam. Nah ulama tenan mikirnya gak ngono. Anakku akeh alhamdulillah sing urip-urip agamane pangerane wae. Matur nuwun Gusti anak. Misalnya masalah akeh mari ganjaran kathah Gusti matur nuwun ngono terus. Engko sesuk wali dhewe. Lah pas wali dhewe diangkat pangeran wis lahumul bisra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pasti terus uripe difasilitasi pangeran cek babakan donya cek babakan akhirat. Bismillah wa mattaqillah ja'alahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi carane ngono kok mikir ngono kiai kok mikir masa depan. Kiai kon bayangno sesuk mati. Wa amali akhiratika ka anak katamu tuh. Kiai kok mikir masa depan. Ngono kon kuliah ben bakas futuristik. Kiai kon bakas masa depan barang. Kiai pokoke urip sedina mikir agamane pangeran. Cek uripne alhamdulillah urip meneh. Beli ra mati-mati ora masalah tetep bayangno sesuk mati. Ya iku fikratun fi ayat. Wa min halan iku setengah sangking majaril fikri fikratun te mikir-mikir fi ala illah ing dalam pira-pira peparinge Allah fi ni'amihi tegese ing dalam pira-pira nikmate Allah lati kang asbagha kang wis nyempurnakno sapa wa ing ala alena ing atase kita alam tarau anna wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah mbok yo wong ku mikir nikmate Allah pirang-pirang. Cek nikmat jero, cek nikmat batin. Nikmat dohir misalnya iso ngopi rokok, nikmat batin terus kowe bayangno nglamun sing indah-indah. Wis iku wis wong apik wis. Ora usah rokok diharamno kanggo kowe. Ajane aku lah setuju rokok haram, tapi zaman akhir diharamno malah do bingung ben kok nang gak stres kowe. Fikratun utawi mikir fi ala illah dan pira peparinge Allah, fi ni'ami. Dadi sak urip-uripe mikir sisi nikmat, ora usah mikir musibah, ruwet, mikir napa nek misale bojomu ngamuk terus anggape ekspresif, napa? Ekspresif. Misalnya curiga mbek kowe. Wah, semule seneng wong liya. Ya kudu bojoku pinter, mambu wae. Ngono pokoke relem terus. Kok malah anak bojo mrarohke bangga, berarti kene bojo idiot, paham ya? Kowe mulai nakal bojomu curiga, pinter nih. Instingnya jalan. Kalau instingnya engko bojomu ngelem kowe ya kono. Oh, lanang tenan bojoku iku. Mesti lanang tenan ora wong ayu kok ora. Bojoku iku lanang tenan. Alhamdulillah. Sing akeh. Ya latih ngono ya. Wah iku hebat tenan. Hebat pertunjukane maksudnya. Fikratun utai mikir fi ala ilah dan pira-pira peparinge Allah fi ni'amihi sing pira-pira nikmat Allah latikang asbawa kang nyampurnakno sapa wa ing ni'am alena ing atase kita.
Wa atoya hulan pira-pira paringi awalati kang ausalah kang numekakno sapa wa ing atoya utawa ing ni'am ilaina maring kita. Qala wa ta'ala fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kena kepen bejo iku aja eling masalah-masalah problemmu, tapi eling nikmat-nikmate Allah. Misale bojomu minggat, anakmu ora percaya kowe, mertuamu ora percaya kowe, kowe jek eling duwe nikmat, rupane nikmat iman mbek Islam. Terus nikmat tau rabi. Jadi setidaknya Pak urip wis pantes. Di bojo Kang ora sepegatan, tapi alhamdulillah Kang aku tahu rabi. Wis gagah Kang tahu aku 5 tahun keceluk wong di bojo. Lah tapi saiki kan gak di bojo. Menawa pangeran ngersakno bojoku ganti Kang. Jadi orang ngrasakno wong sitok wong loro. Pokoke eling nikmat. Lah kok ora payu-payu Kang? Mungkin pangeran iku lagi milihno yang terbaik. Mulane ora laku-laku Kang. Mergo produknya khusus. Pokoke eling nikmat, pokoke nikmat. Nah pas melarat Kang, lama-lama kok tempe tok. Iki iku Kang, latihan zuhud. Tapi bareng ketemu, lah kok saiki bakmi Kang? Iki latihan syukur. Pokoke sing enak terus, pokoke eling. Lha iki dawuh pangeran ra, pokoke eling sisi nikmat tok. Fazkuru ala wa eling sisi nikmat. Kaya aku lho di murid ngene. Gus kok sabar di murid ra jelas. Lho iki tantangan ngawur. Nah di murid jelas itu ora tantangan sing ora jelas. Kadang ngaji, kadang ora, kadang paham, kadang ora itu tantangan bagi seorang guru itu harus tantangan. Fadhkuru mongko ilinga sira kabeh ala Allah ing pira-pira peparinge Allah. La'allakum menawa sira kabeh tuflihun dadi bejo sira kabeh. Dadi syaraté wong bejo piye wong kon ngeling sisine mak. Aja ngeling sisi problem. Mulai ning ngandel kula mun anak bojomu nguwamu, iku eling ae ekspresif. Kula nate maca teng kitab itu dikarang tiang alim. Iku nak nyontokno nikmat tuh ngene. Wah lucu tenan contone kan. Kowe nak sugih di kanca akeh, bareng melarat kancamu dolan. Umume wong gak nganggep iku musibah. Zaman aku jabat sugih do rene bareng aku melarat juga gak tahu rene. Itu jari ulama iku harusnya itu satu kenikmatan. Allah bikin tradisi ketika kita jatuh teman-teman lama gak nili itu harusnya satu kenik. Lah kok ora piye misale dhisik kanca geng Alphard atau geng Suzuki utawa geng Innova. Terus kowe melarat dadi bure wong gawe boto. Kancam tetep dolan, nak dadi tontonan. Aduh Allah gawe adat kancamu dhisik ra dolan kabeh sehingga kemelaratanem gak ana sing ero. Lha umpama Allah gawe wis kowe melarat kancam tetep dolan. Tetep dolan rono nggawa Innova, tetep dolan rono nggawa Alphard. Terus golek iku pas buruh ning omahe wong, apa malah isin. Mbok wong ku mikir pangeran ge adat ngono iku wis dipikir, ternyata luwe Mas. Nah. Ayo ge misale dadi kiai, terus melok partai politik juwato ora ono sing marani. Kan malah enak. Terus mancing ning gone gajah wong ngene iki. Entuk wader wis suweneng kan nikmat. Timbang kancam dhisik niliki terus koyo tontonan kowe. Ayo milih ndi? Milih dilalekno kanca apa milih ditiliki ayo? Dilalekno kanca dadi pangeran desain ngono iku wis bocah kok. Tak ngenang coba cocok iki. Tapi wong senengane iku mbayangno donya kok sing dikarepno. Wah, aku zaman sugih kanca akeh saiki ya do lali. Pangeran ngersakno apik lali panjen. Ya kaya apa ya nyesale yo. Wancam zaman sugih do niliki pas kowe buruh nggone wong disentak. Kayak apa malunya kita dipermalukan di depan teman-teman kita. Nah, sementara orang sing kan, alhamdulillah man. Tahu sugih lho ngawur iki. Kan harga dirine isih ana sisa-sisane. Jenenge tahu. Kok nate dolani kanca sing nah kula kan kiai ra kena digo kias. Kanca melarat terus juwato, ya tau kiai, ya tau kondang. Biasa lah bisnis sapa juwato. Tak tuwili masuk sakit kan melarat. Tak takoki. Ya aku tak ndekne tau mondok ta. Iki suwayahe dadi wali gak jalur syukur. Jalur sabar nampa musibah ya aku siap. Matekno wong tenan. Ayo tak kapan-kapan tak tilin aku sudah dadi wali yo jalur melarat iki siap. Tak tilin lah kok urung dadi wali. Ora usah kesusu kesantai. Akhirnya ketemu kula guyon. Gus bae gua ampun melarat dige guyon bener. Ya pancen mau soal aku fanatik nyekel ayat fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Loh saya itu masih ingat loh. Kalau niki tak cerita tak hadis bener. Saya itu kan yo dhisik ya rapati sugih-sugih ban. Anyaran kula ngiyai kan 2005 Ibu kula nu sering gerah. Sering gerah pancen karena ditinggal bapak mungkin wajar.
Kalau nanti duit kulo namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoknya mau susuk 100.000. Kalau ngomongin mbek santri sing takkan bayar. Cong duit iki entekno. Gue bayar gerai ibu nih rumah sakit. Aku seneng banget. Duit kuntek kehitung mbak nggak gusi wong tua. Kaya apa inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latih terus. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anaknya sering ngeluh karena donyane entek nggo ngurmat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga donya entek nggo ngurmat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa. Kadang santri lahi ngomongin ngono. Wong tua aku lara ngentekno donya. Mestinya jangan bahasa ngentekno donya. Donyaku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Mungkin kowe ku nyerah bakat wali. Ngomong wae keliru. Senauzubillah tenan. Yakin wis. Jadi latihan. Kalau kowe ngene ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Oh sing apik. Padha kowe jamu bojo ana pelatihan. Pelatihan ngelatih sabar. Saiki apa-apa kan di training. Lah mestine kowe ora usah training, mbek pangeran dikeki wong judes. Iki lho training. Lah lha opo kowe uji nyali ning sangiran ning daerah-daerah sing uji nyali kadepi bojo kereng wis luweh. Wong lanang saiki kan senane outbound dari uji nyali ngliwati jurang. Oh, ora seru, yakin ora seru. Seru kowe ora iso blojo tetep wani ning omahe seru dia. Oh aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan, no. Tantangan piye wong liwat sangiran liwat apa terus ijek nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim SAR ya ora ana apa tantangane apa. Ngadepi bojo wae ngapuk. Ora ana tim wah ora ana safety-ne blas iku. Pemene pas ngisi berambang ana pesone. Wah. Oh ngeri uji nyali. Nggak ada uji nyali, saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eling-eling fatkuru ala wahi la'allakum tuflihun. Fatkuru monggo iling sira kabeh ala wa ing boro-boro paring awal alakum nono sira kabeh. Jadi angger wong kok eling sisi nikmate Allah, insyaallah la'allakum tuflihun. Mesti dadi bejo. Dawe Ibnu Abbas masyhur, la'alla fil Qur'an litahqiq. Ya la'alla fil Qur'an litahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknane mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap-berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini. Wa may taqillah ja'alahu makhraja. Mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya kita takwa tenan toh. Ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan tok. Bareng ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan ora kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati nikmati Allah insyaallah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti soro Allah mesti tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyaratan. Wa qala ta'ala wa in ta'udzu lamun eling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmate Allah la tuksuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya kowe di bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojomu susah apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak kaya Allah. Cara aku ora duwe anak kaya apa susahe. Akhire sesuk kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iku. Sayange kok kereng, tapi kerengi bojomu iku nak ditimbang orang ngarah ngalahno senengem duwe pemenang nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Macane wong wedok iku anak menuwakal koyo bapak wis kuwabe iku salah wis. Wa in ta'udzu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu mongko ora bakal iso ngitung sira kabeh ing nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lan kula niku kagum mbek ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wes sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukume pangeran iku detail termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran. Karena potensinya itu memang iya.
Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahana nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa Allahu fi khairan katsira. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak wong wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi. Paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus dadi kanker sepundi. Matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ke ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Dadi ora ana hukum sosial dibakas detail kok suami istri tolake dibakas, nikahe dibakas, proses sosial dibakas, mulai katut wedokan wong liya dibakas, kabeh dibakas termasuk potensi terus-menerus tukaran. Tapi dawuh pengiran fa ingkari tumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh sing syukur. Iki nak ramah sangger wong seneng mate ya. Ayo milih ndi di bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo milih ndi. Milih judes terjantungan ke mati apa sik to, apa ramah bareng wong lanang. Parek wong lanang kowe yo jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milih ndi. Mati kok diamuk mbek mati jantungan mergo angger wong diramah ya milih ndi. Gak ono pilihane urip, rumangsamu gampang ta urip. Apa terus kok wong elek ra ayo. Mergo ayu resiko terus milih entuk wong elek wae ayo milih ndi. Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan walimatul ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tengger teko dhewean. Kena apa? Aku dikodho bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo merah bocah? Capek lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesel. Lah kira apa? Nak roh mesti do ngenyek. Kok iku zaman mondok iku melete. Dadi kanca-kancane ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti dekne bojone elek mesti do seneng. Oh. Kira ngilangi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek sadok ora tak jak. Lan ana wong lanang teko dhewean iku wong saleh. Lah jan gak ono pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang yo nyalahno. Kok ora mbek bojone, sing ngundang yo padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula agar urip ngoten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih ndi hukume. Kowe ngajak bojomu ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kanca mengenyek. Dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karepe donya. Mulane ora rasakno donya, angger teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Takok kenapa ora mbek bojo takdir ngono jawab. Engko nang ngajak bojo, kenapa ngejak ya takdir, menamuni takdir aku wis. Sesuk dadi wali dhewe. Pokoke masyaallah kana malam yasa lam yakun. Kulo seneng di kanca kuwaco-kaco. Memang guru-guru madrasah sing riyen kanca kula. Ana sing santri nemu papat, ana papat ilang kabeh. Terus ana sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Saya kadang selanggar elek, selanggar rubah apa-apa Gus. Sementing imanku ora rubah yo. Hiburan. Nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun anggere ana kanca-kancane bapak. Mesti cerita lucu guyon. Mun cerita pegatan. Ya kok ira di bojo mboten. Mumpun wangsul teng omahe. Lah kok pinter bojo mulih nang omahe kok ora alamate. Nggih pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik nang wong tuane. Mergo wong tuane sugih. Iku jenenge pinter. Nek di bojo minggat kok mulai doa alhamdulillah rohmae. Pokoke delok sisi apike. Iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Soale eling nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah. Angger pentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono,
Berpikir nikmati Allah, kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kini. Ora kok eling nikmati Allah, bangun jenis berpikir apa ora apa ibadah eling nikmati Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmati Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirna minha saking eling nikmat. Min hadil fikrati saking ikilah mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukru lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku kok kelahir dari itu. Terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wasamratu hada tafakuri utawi dua ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bimahabbatillah kelan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bisyukrihi kelan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wes ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allahu ing hadal istighal utawa hu ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa hu ing wong iki. Jadi kayak apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya jengnya seneng dunya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana. Nah saku husnul khotimah ya sewante. Bangun kayak ngoten, bangun itu badai kapundut itu teng sarang seneng banget, ketok seneng badai haji, ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Tuh nggak nutungnya aku, yes mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, wong saya beberapa hari sering kepanggil, bahkan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bab putra Barbe Bahmun. Dawe beliau, bab duwe iki nak aku teko balenon nak aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan, ya sudah seperti itu kayak semuanya terencana. Beliau sering cerita nak Mbah Kabulut Dino Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa setu padha ae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki batasan ulama. Seneng kok mada-madakno barang ra padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alim gue cuma beliau wong orang ngendikan maksudnya orang ngendikan status aku nak ra ono Selasa berarti aku ulama. Nak aku matine Jumat berarti aku wali. Aku bantah ra penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini betapa husnudzane Mbah mbek pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku ulama, mati Jumat wali. Nah, gue mau mati. Nah, gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong yang mau darani mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah tonggo-tonggo kowe Jumatan mati barang kok. Jadi wong ra jelas iki koyo kowe ngene penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Dan itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat Selasa. Nak kula ora milih dina gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Pokoke anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa. Enggak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya, bapak PK Pundut itu tertib beli beras dulu buahnya, terus marani kula teng Jogja kan boyong. Sejak 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni Dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran to tertib. Kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula geni sakniki niku tanahe sing tumbas resik bapak. Sik sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Nggih omah bahak. Omah sing kula geni watu pondasine cek tumbasane bapak, termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku tesih bapak. Nggih pamit nggih. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut.
Ora koyo kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono, gak keren apa? Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman yang dunia ora tertib kok kegawa nganti mati ku cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut tuh kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikekno adike jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun ridho mun ridho balik teng jenengan ridho terus kabundut. Dari adik itu. Jadi oleh kakak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabudut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak koyo Mustofa iku serawali di WA barang wis. Utawa wis medun, misalnya tetep wali wis medun. Nah, rugen wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwih apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabutune ning tus iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu dari Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat gitu. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya yang adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Saling nyebut si A, si B. Itu wali-wali kutub orang ini. Waduh, mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane yo pas bar wis siap disolati. Bar dikafani disolati mereka datang. Jadi kancane bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dina wingi pamit aku wong iki. Repot wali-wali kacau wis. Kacau tenan. Orang gue ayo sok. Yakin apa niru ya ngono. Ngabari sik dadi. Koyo. Kayak iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang ngarah. Jadi ya saya santai. Kayak pemenang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mas Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Lha malaikat enten-tenan ora kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi kanjeng Nabi PK Bundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku Fatimah rung rene. Fatimah teko ngentikan. Oh, kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe semangat malah. Males. Ning donya ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, ra trimo tertib banget tertib. Israel itu teko ora wani mlebu. Akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, an-nisa al-ummati as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis. Barang nangis senangnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut karena beliau di belakang di depan ketemu malaikat Israil itu siapa abah itu Israil nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putrane Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhukon bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah seneng kok. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kue itu kadang meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah akhirnya gue seneng. Terus betul, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah asarro ngrahasiano.
Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisinya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Wiyu. Jadi saya cerita. Beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah dibisiin Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah jadi kumpul. Tapi enggak se ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah an Aisyata an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super. Baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali. Delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena zuriyahnya Rasulullah. Wa manhum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tegene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab, apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan, apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status kan. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasababi. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab. Nabi senang ngaji, senang ilmu, kayak senang ilmu. Tapi ra usah bayangno ketua wali atau anggota, yo wong. Mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Wah, repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan nggih. Aisyah istri Fatimah putri ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini, makanya ngendikane ulama ahli sunnah wal jamaah enggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya mata ausoli aliin saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu kekaruan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah, ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi, cara bahasa saya ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas. Mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqal a'la ya Allah itu sendiri.
Mergo maknane rafiq ku zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan. Jadi supaya kita tambah mantep mengikuti madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahlu Badrin, summa ahlu kan ada urutannya. Summa ahlu Badrin, ahlu Uhdin, ahlu Bi'atir Ridwani. Gimana? Oh, ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane yo. Ahlu Badrin, Uhud, Beatur, Ridwan. Ya. Guri-guri kue-kue barang itu. Sampeyan dilebok-lebokno sampeyan niku. Gak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungane ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Iku mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawe Senawawi wal istighol bi syukri batinan wa dhahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritanya wali-wali di sini? Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku judes itu syarat sing rondok berat. Tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Yufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara. Memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Tapi beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu terus di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia loro, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah tarjamatu Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yufur kemarin juga cerita Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia Islam biadis sahabat. Jadi kamane tangga-tanggane wis sowan Nabi, dekne dhewe rung sowan Nabi. Akhirnya dekne termasuk tabiin padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena enggak ada pesawat macam-macam. Akhirnya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nah, Abu Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wonge keramat. Kula gadah kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojo iku yo wong wedok terus wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, ndi dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim. Dadi sekurane kuno. Menawa trimo sowan kiai sowan Nabi lho ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Di duit. Lho kan oleh di duit banter. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji cek go kitab nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa iku kaya Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo, yo tuku roti. Oh, ngarapkan roti. Cara kene yo tuku pecel, Bu. Gudangan yo ora roh cara mungkin. Yo tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukokne tepung kae engko ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Dadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, gak penting, penting yo. Allah Karim. Barang tuku Dene ku wali, Abu Muslim wali wong wis. Ape tuku roti godhek sak dirham iku ketemu pengemis, dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Dadi dekne nangis, ini satu-satunya peristiwa
Saya enggak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko pindah ketemu melarat meneh ngedari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh ya sekunane kuno. Ngedari sitok ketemu akhirnya dianggap kok nganti ketemu nah iki peringatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sedo blojo tepung. Sangking wedine ndek ku akhirnya kantonge diisi pasir. Diisi pasir mulai tak kok meja melayu. Ya no, wali melayu ku ya ono mulane. Mulane kena sering delik ku terus no terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dekne pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ngono ngamuk kan beda esuk tok kan ya. Pengalaman iki. Jam piro biasane ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bar. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-marat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai, mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dekne wis wedine, Bu. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Sangit endi? Sangar endi? Sangiran ya. Ora sing iku lho sing dienggo outbound itu. Sarangan apa? Woi ku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap dene, siap dengan. Ya siap tetep wedi maksudnya ora kok. Mulai ternyata roti wakeh gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh, kok iso mangan roti? Lah mau tepung sing mbok tuku. Semenjak iku dhek sadar tak wali lho dadi. Dadi nak kowe kepen dadi wali ya ku mau. Dadi oh sir pasir ora pasir. Nah ngamuke lho kok iso pasir. Nangisi pasir kok ana mara muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti nek dekne wali disaini sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lah ngerti nek wali lah lha apa mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah anak ceritane kudu lujen iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ki milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid temu di Amr lah, mantas dadi wali Amr temu di nang alas. Golek kayu, muga-muga dipangan macan. Nglanang ra ono gunane. Iku nek critane kudu lujen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku di bojo. Pas ape balik kanan mulai cara saiki mungkin 15 meter, kancane iku teko. Iku nggawa kayu digawa macan. Dadi kancane mlaku, gurine ngono macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya Allah kancaku keramat. Mau tak nyek bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi wis ganti bojo. Pegatan. Oh nembe teng alas jenengan apane kancane? Nggih dongaken slamet nggih. Wis buat nenten alar melintang. Oh nggih kan ngenteni. Ya tentu enggak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kelu. Tetek. Kang, aku rene iku ben ro keramat tem saiki serah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Jawabe ngono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki wis pilih wae iki milih ndi ku. Kena ora percaya delok nek kita buku dulu jene. Ya milih di.
Iku milih wis terjadi nah iku. Ya sik milih dhewe kok dirembuk be aku, wae milih sik. Wa min halane gusta saking majaril fikri utawa wa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun te mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil amal. Maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'ada kang janjeni wasofa kang nyifati sapa Allah biya klan amal auliyahu ing pira-pira waline Allah. Wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediana sapa Allah lahu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing engko qala wa taala afa mangka mu'minan kamangka napa fasika mesti la yastawun. Afa manono te wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin kaman iku kaya wong kana kang ana sapa man fasikon fasik mesti la yastawun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik. Selawase ra padha. Dadi wong fasik ora ndek keramat, kudune wong mukmin ya duwe keramat. Ben ora padha. Aja kok wong fasik ra keramat, sing saleh ora keramat. Berarti padha. Ora oleh urip ngene ku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo jog bojoku salihah, keramatku ngene ku iya. Tapi aja terus nak ki keramat wah berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Ngono tiap ono ki keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sembrono ora. Ah enak we. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaratnya. Ora beda ngawur sembrono iku. Aja terus kowe ora sida wae ora sida. Ngok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi, ora usah karo. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Ke wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong a'ta kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan benerna sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampangno untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Faqala ta'ala wa adalan janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus sholihat dijanjeni la yastakhlifun. Yektine bakal dadi khalifah sapa wong ing wong la yastakhlifan yektine bakal ngangkat sapa Allah hum ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladina min qablihim kaya Allah ngangkat wong-wong dhisik. Agar kowe saleh komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian. Mesti omongan luwih dindel timbang lurah. Padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang soleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggak cek struktural, cek kultural. Jenenge wong soleh ku bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi naim. Satene wong apik iku lafi naimin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirno. Minha saking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arroh batu apa seneng fil akhirati ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat ku seneng. La wasamratu hada tafakkuri. Utawi buai ikilah mikir ku mahabbatu suada iku seneng wong sing bejo. Dadi akhire seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong soleh-soleh. Nak wis seneng wa hamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangan Sayyid Abdul Al-Haddad itu supaya niru. Meskipun enggak mungkin sesempurna Sayyid Abdul Al-Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh. Saiki ora malang soleh-soleh ape disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatu suada seneng wong sing bejo suada ku jamae said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suada. Maka ben faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin ben kok dikiring bareng para napa nabi wasiddiqin wasyuhada
sholihin. Terus wa hasuna ulaika napa rafiqa. Dadi wong kudu seneng wong soleh-soleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi barokah mahabbah, barokah melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insya Allah yukhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsilan dorong napa? Aku kula maknani jiwa utawa perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatasé nglakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suhada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqihim kelan akhlak-akhlake para suhada.